banyak. Mau ada roti kane? Mana lorak-lorak api? Iya. Wita. Iku iwak buntal. Iku sing jelek kuwi lho. Kok ora sipi iki kuwi lho api wae. Emang iwak nek sini. Iki motone lucu, motone lucu. Dia enggak punya mata kok, Bu. Bulunya tajam. Wih, wih ta. Tembak, tembak, tembak. Waterfall. Ya, ke sana.